lagi dijermu wae nyewa. Ono kuwi angel lho. Apa sing disewa? Oh, Mas. Kok. Gono sik aku kelo. Gono aku ning cukup. Aku cuci. Ada ngono kuwi tolong jenenge santan iki ya biasa kok. Ya, omongan dari bahasa niki rumah masa depan lho kuwi. Dadi omongan dari sana kok jadi goke ati nek iso ki yo iso ngomong sabar diloke kucuk kok langsung apa Ada mulai kan cukup. sabar sayang. Nah, iki sing marai saya ora kabeh kan iki. Minangkani dawuh Mbak Ika. Enten ingkang sakit sriune. Kita saking Pak Rohadi Kecamatan Sumowono. Oh, Pak Rohadi. Sing gunung Sumowono. Semarang. Semarang. Prabu Dasamuka. Tadi pada tidak ini kota Semarang. Begini Oke. Kali ini banjir. wilayah Mbak Semarang kali ini banjir. Nah, sih ini sih orang tahu sah. Iya Mbak. Siapa sih bawa? Bapak jenengan mau? Alah. Biasanya lak sini iki jenengan kok. Lah piye lagi pun bener kalau tosi. Kon sudah nanti. Jadi semanai aku lho baik aku semanai aku gitu. Bawa-bawa sin rupiah kon sin oke. So. Sinau. Anu, kalau kayak pengisro nggak sinau. Wes. Putri Kangsu. Wah. Iya, kan dia lagi pak dalam bagaimana? Ya, iya, Aku ya kira kene. Kula ki mau bawa srimi kan. Ya tapi dibaleni. Mbak Ika kan lagi ditebak. Dipun kopi suasananya Pak dalam. Apa betul? Kula. Sinau. Bukan sangat kula lho. Ganteng. Ngono kuwi lho Pak, ngono kuwi lho Mbak. Takon wis. Nanggo penghayatan. Lho, penghayatan. Nek putri yo Putri. Mangga, ya, tak marah Pak dalam. Ayo. Ayo Putri. Putri. Putri Kangsu. Biasa. Ayam. Ayam. Kalau kamu dosa. Apa nih sih dosa? Yang tadi bahasa bener. Kita biasanya udah mereka telah. Bahasa. Ini mendek ngaduk terus udah. Bahasa. Ini mana orang ngaduk terus bahasa. Kita biasanya bahasa aku ini udah bahasa ini udah ini marake terus terus ini marake ayam. Ayam ngati ayam yang mikir. Terus sih. Emang kalau jeron ini krikot ini jeron. Nah ini baru kan. Masuk ke jeron. Ngaduk udah bahasa. Ini nggak yuk Ini kayak pakai udah disenang. ini orang ngaduk wis bahasa. Orang ngaduk udah terus. Nanti kok beres sih pakai ono. Lah cukup beres sih. Kan jengkete sih saknya kita. Ojo kur beres Mas. Wong isi. Nek perlu setelan ini gawe sing nyetrum. Nah, itu
Hidungnya malah dibusukkan. Iya monggo. Aku itu nggak kalau kono loh, itu busuknya nggak ya? Dalam orang Paling murah ya, kan diplastikin. Nah, dari yang besok itu orang jati siapa kan hidung orang kita sarap. Saya ngomong sopo. Mundur. Apa? Lupa aku bukannya bikin sopo. Kan kalau bolak-balik ayo. Ini iki mah wis cerita biasanya udan-udan ngene iki udan ora terus ora mungkin betul-betul metu ngono. Mangke koyo Udan-udan metu ngono. masa pura karo checking. Hidung isro. Njono pura kanggo checking. Puluh. Tergantung kulune kan bapak aku nanti. Dan kowe iki jujur ah. Apa? Kowe CEO yang nyamar jadi kundul. Dia yang CEO kayak gini. Itu yang bego. yang dia ala CEO kok padahal Pak Kono. Aku nih kalau nih CEO ya megah. Ayo mbak, baik ya terus Kok iso nyanyi? Anak utut ngerai. Seneng apa orang sampean? Amane ning ngene iki sumpah deh sakrono meneh kok. Salah Pak Bolong terus gini. Kita baiknya karo bapak ya. Bikin sarinten kalian Pak Bolot. Ya ini anteng kalem dengarke. Tonggoku sing nyolong wedhus ini malah mati. Tentu ya. Om temen iki dong tentu ya. Banget deh. Tonggoku ngomong wae. Ning kok genteng. Ora. Lah, saya terusin Mbak. Iya, wes salam. Emang harus gitu ya? Jangan sampai sendiri. Tanah wurung sirune